Mbak, kancane aku masak ya. Iki mau aku blonjo enek bayam jebol, terus mari ngono enek tempe, enek tomat, terus karo gambas siji. Pengenku dino iki arepe masak bobor mbak, sama goreng tempe. Iki kan edisi tahun baru to mbak, jadi niki akeh tukang sayur iki mau ki sing gak dodol. Akhirnya ki aku mau ki melipir ndek gawang tumbas ndek bakul sayur sing biasa niki manggrok ning kono. Asline iki mau ki aku pengen goreng tahu ngono lho mbak, koyo masak apa ya jenenge tahu kecap, cuma iki mau ki aku tumbas tahu ning ndi habis. Akhirnya yo wis malah pindah haluan masak bubur ae sing enak. Delalah iki mau ki stok kambilku ki yo entek mbak, dadine aku nggawe kambil sing saeneke ae. Akhirnya iki mau lak aku masak ki gak terlalu kental. Sakjane ndek warung sebelah rumah ki enek mbak, cuma embuh yo males ae aku arepe metu, soale iki mau ki selak kesusu wis kawanen ge aku rong masak. Sampean dino iki masak apa mbak? Wis mateng apa urung? Apa malah wis sarapan? Aku lho mbak sik lagi masak ya hene iki mau ki padha bangkong ceritane iki. Wis kawanen terus mari ngono gak enek bakul etek, gak ndak duwe stok belas ning kulkas. Akhirnya kawanen iki mau lak aku masak, dadine ya wis masak saset-saset ae saeneke, pokoke sing penting kena iki sarapan. Lanjut ya mbak, iki mau sayur-sayure wis tak cuci bersih, terus langsung dimasukne ae seperti biasa, dikasih bumbu-bumbu kehidupan ya mbak ben enek rasane. Lak duwe brambang goreng sampean kei yo mbak, soale masakan lak sempama dikei brambang goreng rumah saku ki rasane luwih enak, luwih sedep ngono lho mbak. Tim sing masak kompor loro empan kabeh, sisih masak, sisih yo kudu kena nggih goreng. Walaupun enek kompor telu yo panggah tetep diempakne, pokoke endi sing iso ndang mateng gek terus ndang sarapan mbak. Iki kambek ngenget sambel sing sisa tahun baru dek ini lho mbak, iki nggak mambu, akhirnya tak nget meneh ben kena tak campur tinggi maem karo bobor ke mau ya. Soalnya maem lah enek dudu iki langgane sambel iki rumah saku ki kurang enak. Wes yo mbak, iki wis mateng, aku tak sarapan dhisik, sampai ketemu besok ya, bye.